Anake Werkudara niku sinten, Mas? Gatotkaca. Nah, Gatotkaca. Utawa mungkin nek kula ketemu Sencaki kula ajeng Hara. Ngeten iki napa, Man? Ngeten iki. Ah, ngantemi. Nah, ngantemi Sencaki. Nek ketemu Antareja kula asu dudu. Sampane wong tuwa sok njlamproke. Aku kula wis kana maju sing dadi nyatane kowe rasa Kakang Sumbar. Nek Kakang Sumbar tekan kana ming kalah malah pamanmu sing kula atur semikir kula trajeke, Pak. Tan kamu sok ingkang manjing wonten Sanggan Sangarum. Kena gantung kecapur Sang Raden Arya Werkudara. Ngawi sanjane lancur-lancur Pandhawa wonten ing alun-alun negari Ngamarta. Nalika semanten pating bleber pating Candaya Tirta bleber ing darapan. Ridu mawur mangamuk awur wurahan tengaraning ajuret gong maguru gongso tetekatya putula Wor pansriting turangga hestir kata ingkang dojo layu kang jepit Gatot wonten timbalan Kanjeng Rama Janti Kanjeng Rama Kyai Ngawing kang putra pun Gatotkaca kula nyadhong dawuh Antareja kula nuwun wonten pangandika dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai Jodiwati
sak mangke nimbali dhateng piswanipun inggih putra Jangkar bungipun Antareja kula nyadhong dawuh timbalan pantu Kanjeng Rama Kyai. Antasena. Piye Pakde? Anu Pak. Pakde sapa? Bapak kok Pakde ra. Pakde Marno. Sing melu anake. Nyadhong dawuh timbalane bapak. Nimbali karo anak-anak Pandhawa, nimbali karo anak-anak Njodipati aku mung ngestokke dawuh, Pak. Eneng apa? Gatot wonten dawuh. Antareja wonten dawuh. Antasena piye, Pak? Wah, ngerti ya. Anane bapakmu gawe kowe kabeh. Merga ana dawuh ingkang bakal tak dawuhake karo kowe lan kudu mbok tindake. Mula ingkang dados dawuh patungan Kanjeng Rama Kyai Njodipati, kula sagah nindakaken. Wah, ngerti yo. Jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau kerawuhan eyangmu Sukalima. Eyang penemban Druna rawuh wonten negaring Ngamarta, dasar kewara nyata. Wigatosipun menapa? Wigatine eyangmu Druna arep nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Wah, mbarep kakangku, bapakmu sartane pamanmu Madukara wis ngeparengake yen to pustaka diboyong dening eyangmu Sukalima. Dumadakan wakmu Ndrawati ya jlitheng kakangku. Maju gone lungguh. Sajak nggondheli marang patrape eyangmu Sukalima gone arep boyong wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Nalika semana tanpa kanthi kanyono-nyono, bapak nglayani jejal anusuli. Pamanmu Garbaruci ya Sibunggik ya Setyaki. Lah kota tanpa taliwara nglarak karo eyangmu Sukalima. Wah, mestakane diantem. Eyangmu Durna gelangsaran ora eling. Nganti samengko ditugang tiba saka Datulya Praja negara Ngamarta. Lajeng marang patu Kanjeng Rama Kyai, lajeng marang patu Kanjeng Rama Kyai. Wah, golek ana pamanmu Garbaruci. Yen wis ketemu, gage rangketen menungsane. Bandanen tangane grenjongan sikile. Aturna bapakmu. Ora lega rasane atine marang Kudara yen ora gecek ndase bungke. Sik, Pak, sik. Iki suluk apa ora iki? Kagyatrisang kapirang uren angkul kinempet sempet dusang retnaning bawanaya keta kang malang ati. Oh, Cak Bambung maju arep ngopo? Wah, mesti arep maido karo ngendikane wong tuwa. Sik. Ora kok jeneng aku maido, Pak. Ning kowe tak penging budal sik, Kang. Aja budal nek aku urung rampung lehku matur ngersane Bapak Werkudara. Ana apa Dimas? Aja nyentulani rembuge wong tuwa. Pilih meneng apa pilih tak tapuki? Yo. Meneng? Yo, aku meneng. Nek ora gelem meneng, pilih tak tapuki. Aku pilih meneng. Yo. Kowe isih arep maido aku ora? Ora. Aku arep tinemu tuwa dhewe aku ora wani maido karo kowe. Mergo pendak-pendak Yayi Antasena wis nesu kaya saiki mesti ora iso tindakke kamrukane. Ayo. Oh, rumangsane apa? Ya arep opo kowe? Arep maido. Maido, Pak. Sik. Pokoknya aja budal nek urung rampung lehku matur ya, Kang. Iya, Dimas. Aku tak takon karo Bapak Werkudara. Ya arep takon apa? Sik, Pak. Anane Simbah Durna diantemi, dipulosara karo Majelis Setyaki iki sababe apa? Wah, kowe rasa dadak ngerti perkarane. Lho, kok sik kok sampean ngomong ngono? Kok sampean ora ngeparengake aku entuk ngerti sebabe apa kok Simbah Durna diantem karo Majelis Setyaki? Wis Dimas aja diteruske, tak tutuki lho kowe wong tuwa. Aku wedi nampa walating dewa. Sik, iki masalahe nek bapak ki tumindake bener, kowe kewalat wajar, kowe kewalat lumrah.
Ning bapak itu mindake ora bener. Oh iya, wis to. Pilih meneng kok tak tapuki. Ya wis aku pilih meneng. Ngono ora. Ora aku meneng kok mau aku meneng kok. Sembetengan kowe. Sebabe apa Pak aku tak takon. Simbah Durna kok nganti iso dipulosoro karo Mak Cilik Setyaki iki sebabe apa? Wah, yangmu saka lima wani karo Jlidheng kakangku. Kok ngasih wani perkarane? Mergo Jlidheng kakangku nggondheli Durna, bapakku. Yen to nganti sak mengko kelakon boyong wujuding mustaka jamus yang jimat Kalimasada. Nggondheli ana sebabe. Ono apa? Wah, aku ora ngerti. Ora ngapusi sampean. Aku ora ngerti tenan. Ora ngapusi sampean. Wah, aku kira ngerti tenan. Wong tuwa ora ngerti tenan. Aja dipeksa. Pilih bloko apa piye tak antemi? Aku ya ora ngerti tenan. Wah, wis Dimas. Oh, tak antemi tenan kowe, Kang. Aja. Jare mau sago meneng. Iya. Aku urung rampung lek omongan karo bapak. Wah, tukang sisan kowe ora. Sabar apa kowe wong tuwa pendonang wae ora. Sampean pilih bloko apa pilih tak betrot? Bloko. Nah, wedine meng nek tak betrot. Sampean gede-gede tok, Pak, ora iso mikir ora. Sebabe apa kok nganti Durna kok wani karo Siwa Ndarawati lan Siwa Ndarawati kok nganti nuwun sewu Mak Cilik Setyaki kok nganti wani mulasara karo Durna. Sebabe Durna wani karo wakmu Ndarawati. Sebabe wani mergo wakmu Ndarawati nggondheli pustaka. Wah. Ora ngerti rembuge ya mung sangertiku kuwi. Sik. Aku tak omong ngersane sampean. Ya ora apa-apa. Durna ki le ning negara Ngamarta ora ijen lho, Pak. Durna ki le prapta ning negara Ngamarta ki ora dhewe ning nggawa Kurawa. Kamangka nek Durna nggawa Kurawa ki mesti wis pancen diniati dijangkah. Durna teko ning ngendi papan mesti mengarep gawe kisruh. Wah, mbok ya eyang. Ya ben. Durna. Ya ben sak karepku sing nyeluk. Nek eyang ki nek umpama kae pepunden sing pantes tak aosi, pepunden sing pantes tak sembah. Gandeng gak, ayo piye carane? Aku ora sudi ngabekti karo Durna. Durna ki sing menehi ilmu karo bapakmu. Aku ora dinehi ilmu karo Durna kok. Hah? Arep ngopo sampean? Wah, bakune kowe gelem mangkat apa ora? Mangkat nyandi? Bungke cekelen wis ta cekel pulasaranen kepara pasrahno bapakmu arep tak kepruk godho rujak polo ben pecah sirahe. Sik, aja budal. Iya. Janji budal, kowe luwih dosa karo Mak Cilik Setyaki apa tinimbangane dosa karo bapakmu dhewe. Liri piye? Wis meneng to. Aku kon meneng ya meneng tenan aku. Padha aku. Mau komitmene piye, Mah saiki kon meneng. Bakune gelem budal ora? Ora, Pak. Nek sampean dawuh karo Antasena kon budal, sampean budal dhewe. Mergo iki mesti ora mungkin kok gek sengara kelakon kok gek Durna iki diantemi karo Mak Cilik Setyaki nek Durna ora ndek keluputan karo Mak Cilik Setyaki. Wah, wis ta omongi Durna mergo wani karo Kresna wekasan Setyaki muring. Lah, ya kuwi sing dadekke Mak Cilik Setyaki muring. Ngono. Sebabe apa? Sampeyan ngerti dhewe. Siwa Ndarawati kuwi sesembane Mak Cilik Setyaki, ngono. Nek ana perkara apa-apa sing nekani Mak Siwa Ndarawati mesti Mak Cilik Setyaki sing temandang. Jalane Mak Cilik Setyaki kuwi senopati negara Ndarawati. Kuwi dadi pelindung. Dadi linmase Siwa Ndarawati. Linmas ya apa? Perlindungan masyarakat. Masyarakat apa Kresna ki ratu? Oh iya, lintu, perlindungan ratu. Bakune gelem mangkat ora? Wong ari mangkat kerangket bungke kowe kok kokean semaya. Nek bapak arep mangkat, mangkat to. Ning nek anak-anak ora sudi mangkat ya aja mbok peksa, Pak. Iki ndek jati diri dhewe, bocah-bocah cah nom-nom ki sing iso neruske pakartine Pandhawa. Pandhawa ki kondang ndek pakarti apik. Ning nek direketi karo pakartine sampeyan sing mung mergo sak kanepson
Mong mergo Durna ki menehi ilmu karo sampean. Mbuh lho kuwi. Engko nek Durna sing luput piye? Nek Durna ndelalah Durna sing kleru, mongko aku wis kelakon mateni karo Pak Dik Setyaki, engko sampean sing getun. Engko sing disalahke anak-anak. Wah. Kowe wingi tak perintah mateni Setyaki kowe ya mangkat. Aku ya anak-anak mengari balik, kowe ya dadak ngongkon, kowe dadak dawuh. Kowe anak-anak ki ming kena awu anget sampean ki ora iso mikir tembe mburine jajalan. Nek sampean ki wong tuwa kudune cen iso mikir, iso mbedake ndi perkara sing bener karo ndi perkara sing luput, Pak. Wah, anak setan. Wong didhawuhi karo wong tuwa ora gelem angkat. Ora gelem nyekel bungke-bungke lacak dia patenane dhewe. Kewanen kowe Dimas, kewanen kowe Yayi. Kewanen ya ben. Tapi tekno bapak ki salah. Aku ki kudune mangkat. Mangkat to. Nek arep kualat karo sing gawe urip kowe mangkat to. Kualat sebab apa? Kualat sebab apa? Wong aku ora ndek keluputan kok aku kualat sik. Kowe kualat karo bapak. Ki nek umpama bapak ki bener, umpama Durna bener, bapak mbelani karo umpama Mak Cik Setyaki luput. Iya. Lah nang kene iki sing luput ki Durna ora kok Mak Cilik Setyaki ki ora kok Siwandrawati ki ora. Sing luput ki bapak karo Durna. Bapak ki melu kelepetan lupute Durna mergo bapak mbelani karo Durna. Terus karepe Dimas Antasena piye? Nek kowe isih pengen urip kepenak? Iya. Kowe isih pengen Kakang Antarja isih pengen seger mangan sego to kowe? Iya isih pengen aku. Kowe melu aku, melu kowe iki. Kowe aja ngewangi bapak, kowe aja ngantemi karo Mak Cik Setyaki. Nek kowe isih pengen urip kepenak lho kowe. Pripun mriko Kakang Pas? Wis manut wae. Potete wis nesu kaya ngono aku wis rawani piye-piye. Potet dengkulmu mlocot ora. Wis. Awake dhewe kudu ngayomi karo Mak Cik Setyaki. Iya Dimas. Janji aku weruh kowe engko wong loro kok mbelani karo Durna, mbelani karo bapak karo Kudara, titeni aku sing temandang. Iya, aku mung manut karo Dimas Antasena, aku mung manut karo Yayi Antasena. Weh, Pak D. Kresna sinayeng gelung mangruk mining cakra. Kumitir mijal saking asta. Sarwipun Siwa Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah. Sarwipun Wa Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah wa. Sarawe Pak D. Pak D Pardi. Tumben melek D kowe D. Mau kudune subuh kok wis magrib sampean. Nyawang pupune mindul kok piye. Omonganmu kok ora ngepenaki, ora ngepenaki piye? Sampean kok iso gagal fokus nyawang apa? Wis ora caturan karo kowe aku. Nyadong dawuh. Gatotkaca Antarja Antasena ya. Iya. Heeh, Pak Dik. Piye? Kowe ngopo kok do cah loro kok do ndirai keweden? Ah biasa to. Wedi kuwalat. Mongko walat ki apa dheweke ya ora ngerti werdine walat ki apa. Aja ngono to Dimas. Para mbok Kyai Werkudara nadyan ngono-ngono kae sing ngukir jiwa ragane awake dhewe. Alah apa? Aku ki anak harame Werkudara kok. Kok sembrono lho iki ora. Ha coba saiki gagasan to, Dik. Nalikane ana lakon
Aku ora ngerti apa-apa lah kok aku moro-moro lahir terus ana lakon Antasena takon bapa, Kakang Antareja barang kae. Apa ora Kang? Iya. Kowe rak ya anak harame Werkudara to? Iya. Apa ngerti? Apa kira-kira iki enek bukti nyata nek Werkudara karo sapa Mbak Denaga Gini iki tau rabi? Ora ono, aku dhewe ora ngerti. Oh, aku dhewe ora diundangi ning emuhe bapak kok ora. Lho ya lumrah mergo kowe urung lahir. Lho, mergane ngene. Piye Antasena? Aku ki wis tak omongi aku ki anak harame Werkudara. Pun kajengipun putra digagas Saidan niku. Aku arep dawuh karo kowe. Piye, Dik? Kados Udiwa. Iki aku weruh bapakmu temandang ngewangi karo Durna. Iya. Heeh. Wong iki mau bar dawuh karo anak-anak. Dawuh piye? Dawuh karo aku, dawuh karo Kakang Gendutkaca, dawuh karo Kakang Antareja. Iya. Kon ngrangket mak cilik Setyaki. Terus? Nah, terus nek wis dirangket, kon bonto tangane kon ngrincung sikile kon ngaturke ning Bapak Werkudara arep dikepruk godo rujak kala ben pecah sirahe ngono mau jare. Ngopo sampean? Aku ora tegel mbayangke Antasena. Ya ora tegel yo makane aku ora gelem angkat. Lah terus sampean dawuh mrene iki, rene iki arep dawuh apa? Ayo mono makmu cilik Setyaki. Nek nganti cilik mengko lara gedhe tekaning mati mergo saka bapakmu, aku arep tegel karo bapakmu. Ya. Waduh. Lagi sampun kantos tegel karo Rama Jodipati. Men. Bapakmu nek temindak pancen senengane kudu. Pancen nek kekarepane ora kecandak, luwih-luwih sing dipulasa karo Setyaki iki mau ki Durna. Durna ki dianggep gurune, Durna ki dianggep wong sing menehi ilmu karo Werkudara. Ah iya, aku dhewe ya ora, Dik. Lah iya. Wis ana do budal. Kinen ngayomi makmu cilik Setyaki. Kuwi wis tak kendhawuh. Antareja sagu? Saga. Kula saga. Sagu karang wis tak pidhak buntute kok kaya mondhokane. Nek ora tak pidhak buntute sing ning ngarep kuwi sing ora do manut karo aku, Dik. Ya wis. Ora sagu kan sing gunem sing tanpa guna. Eneng endi durunge makmu cilik Setyaki? Ayo mono, Gatotkaca Antareja Padha Antasena. Ya, aku mung manut. Ih, Wa Prabu Wis kadang. Wa Prabu wis tak kendhawuh wae. Ayo Kang, yo Dimas. Kenging napa Kang? Ketiwasan cemate. Ketiwasan pripun? Sampeyan niku biasane mandhap saking Datulaya Praja Negara Ngamarta niku karo joget-joget karo guyu cekakaan. Ora wayahe guyu cekakaan. Kenging napa? Kula pun matur sanipun anak Prabu Darmakusuma. Nggih. Kapure kula badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimatali Masada badhe kula boyong dhateng negari Ngastina. Nggih. Kula damel mawadan negara Ngastina ke Taman Pagebluk. Nggih. Lah kok anak Prabu Ndarawati majeng. Kula wani kali anak Prabu Ndarawati. Kula wani kali anak Prabu Kresna. Terus pripun? Dumatan bablangan kali jucilan usuli Depate. Sare Kakang Durna kula aturi sare. Ditata napase nggih. Ambekan riyin. Rumangsa muket mau ambekan apa piye? Sare kenging napa Kakang Durna kenging napa? Kok dawah kalenggak karo tetangisan iki. Setyaki Dewate, Setyaki. Sabar.
Sampeyan ki kok Setyaki Dewate. Kula niku jane ngertine Setyaki niku pun linggo teng Pasewakan. Nggih. Kulawan kaliyan anak Prabu Ndarawati kok Setyaki maju ngantem mestaka kula plek kula dawah glangsar. Setyaki niku ngantem ning gajol kaya panglegan. Kersanipun sak menika kados pundi? Kurawa Dewate Kurawa. Kurawa diketape ben nebak mundur parisane Setyaki Dewate. Lara ati kula nggih saken dawuh. Parat Hey! Oh! Parat kowe. Tuti lamun ngatututan lamun mangsa prawira digdaya kencenge Mas prawira digdaya Prananggana magawya gelarira wang parat ngaglah nggancang kaya ndha kowe mentang kaya gendewa parat Setyaki ora pangling surta yuda ayo aja kowe Kurawa 100 pisan kon kebiyo aku kon ngrubun Setyaki ora-orane aku kalah wah parat kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wong wani ndilat wesi abang kowe bangsat ayo apa-apamu aku ora nrimake anane kowe mulasara karo Penemban Durna Bapa Durna kuwi bapa guruku. Kuwi sing mulang marang Parasata Kurawa. Lah kok mbok Pulasara ning atase Parasata Kurawa ngajeni karo Paman Durna, lah kok dapurmu cetha lan terwaca kowe sengit karo Durna. Pancen gembira aku sengit karo Durna. Ora-ora disencaki karo Durna kok iso rukun. Banjur karepmu arep piye? Sing kudune takon ngono ki aku. Banjur karepmu arep piye? Aku ora nrimake anane kowe mulasara karo Durna. Tak nrimamu. Durna ngrasake lara kowe uga kudu ngrasake lara-lara. Nek pancen arep gawe babak kulite Setyaki arep gawe putung balunge Sencaki. Marata diake tajangi jembarang. Oh, parat Mas Matna Sastra Jendramu Matukaji Jaya Kawijaya. Ora minggat saka pengarepanku Lena pangino tebak dadamu lakone ngene margane matimu Singa Lena prapting lalis mati dening aku untapke nyawamu kanjangane Bathara Yawa parat Para jomingan mati kan oh wit oh ah oi oh pa ah ah wit What's up?
sirahmu. Oh. Sanjak kowe. Jar tibake mangsane apa? Aku parat. As. Sandra kowe. Jar kowe. Awas. Awas kowe, mati kowe. Wah. Lho, parat. Atos kowe. Wah. Iya ah. Waduh. Wiwitane wong seneng tunggal sabale. Awas kowe mati. Mati kowe. Sikilo. Jar. Iya. Jar. Oh, hit.
Yo, haha. Oh. Oh. Oh, Gatot Kaca. Siwa Karta Marmaya. Bajekno medun kowe. Pengen ngladeni saka ngisor. Wah. Biasane kowe ning dhuwur saiki pengen ning ngisor. Yo. Sensasine beda. Wah, cangkeme. Pecadan damu. Hit. Ah. Hei. Awas kowe. Oh, hit, wah, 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 sampai tuh, wah, parah ke, as, hei, Aja. Udah. Ya. Ya. Hei. Wah. Ah. Oh, oh, ah. Hi. Wah. Wah. Alat kowe. Bojo cara bojo bagian bojo. Ojo ijo kowe parat. Brukso carani. Aduh. Ayo kejapo tak ngladeni mati wae. Gake tibakno Siwa Durmawati. Wah. Subalmu aku wah. Kaya wong legem jimat kaya wong wani dilan wis siap ya kowe. Kluk. Wah, kowe do aku. Wah. Bahaya iki. Sikak kowe. Yo, cari kok cari. Mukul. Metu ya ini kok jusil metu lho wadah sih hei aja cilik gede wedi mati kowe ah ngono jedul kowe lho kan tepak dhewe monggo waduh ya!
ketiwasan paman serta yuda kowe mundur paman kowe kan ngrangket Setyaki ra iso mboten saged kapan isane man Kurawa niku pun kondang apane nggih kondang kalahe nek mangan jajan mandeg dilo-dilo mandeg ayo aku nganti sok jengkel ora mau liyane medun mau kok njaluk mandeg saiki aku nganti jengkel aku nganti pesen bis dhewe nek ora aku dhewe sing order kalah kowe kawon man mungsuhmu sapa kula mengsah Setyaki edan mboten nginten babar pisan kula ngligo godo dhewe nggih ngligo godo oh ngono iya terus godo kula kalih gadane Setyaki didu gadamu karo gadane Sencaki didu iya gedhe teke sapa le waduh man lali man nek nggen kula niku nggih lotrong man lotrong ki apa luwung lumayan kan ning kula kinten luwih gedhe tekne Sencaki lah iya wong cahe cilik kok bocah iki nek cilik mesti pusakane sak gedhe wah nggih pangestunipun lah iya ha napa wis kana mundur nggih man wah edan setan ora tatanan tenan Setyaki lah kok ngantem isih rusa wae cah 6 tenaga 6 karo ndi liyane sapa sing urung mundur iki Mas oh sapa sing urung maju kok sapa sing urung mundur pejah lho Man edan Kartomarma iya kowe kalah kowe Yan iya kula kawon mungsuhmu Gatotkaca mungsuhmu Gatotkaca nggih mboten kaya adat sabenipun Pak Gatotkaca adat saben iku perang mungsuhe teng ngisor Gatotkaca teng ngawang-awang heeh ning niki wau kok mboten bajek neo kadingaren ngono Pak Gatotkaca niku le perang medun mboten teng antariksa mbok menawa arep nglegani kowe lah mbok menawi heeh terus kula antem mboten dirasake. Lah iya nek dirasake teneh jengkelang wonge. Lho lah nggih. Kula antem mboten dirasake, tangan kula dicandak ngangge sikil terus sikute dies ngoten Mas. Dies iki udan ngene mboten nyikut kula, kener janggut. Kula niki rak cacat to niki Man. Niki pun cacat niki pun bola-bali lengganan Gatotkaca mesti pendak ketemu Gatotkaca mesti janggut kula niki disikut. Nggih. Dereng kelegan sajake ngantem kula. Kula disamber, kula ajeng nyandak dheweke mabur wer. Terus ajeng nyamber kula indro. Heeh, terus dheweke kenek. Kenek apa? Tungkake ngener pilingan kula, Mas. Kula ambruk glangsar ditutke. Dheweke ming ngadeg jenjreng ming kalih dolanan sikut ngoten iki. Der tung sler. Terus oh kuwi sikutan jenenge. Lah mbok menawi. Terus mulai der terus di kula candak rambut kula dijambak terus parake mburi der tung sler. Ah sing keri dhewe Man, sing keri dhewe copi Mang. Piye? Nek mboten dipraktekke mboten saged niki Man. Ah panjenengan mriki, panjenengan majeng, aku maju. Nggih. Ora ngeten iki. Des. Ah candak teng wingking, des. Tung sler. Lah sing keri dhewe niki Man. Heeh. Sing keri dhewe niku ngeten iki. Amit nggih Man, amit. Ya. Wis men wong tuwa nggo kelinci percobaan. Ah sing keri dhewe niku ngeten iki Gatotkaca. Heeh. Terus dikawake kowe. Ah, ngeten iki sirah kula diuntir ngeten iki kluwer. Ngeten iki. Terus Gatotkaca yes. Ngeten niku Man. Terus kula gelangsar kula ora eling Man edan. Sepriki tengeng gulu kula Man. Alah ya. Alah. Lah rumang jane apa? Anggepe ta.
Lah bocah kok karo wong tua senengane maeka. Iki ya ngono. Uya kening, Man. Mungsuhmu sapa? Mungsuh kula. Heeh. Mungsuh kula Antareja. Antareja. Dikapake kowe. Cami kalih Kaltamalma wau. Oh, kowe ya di pripun? Coba. Pripun? Ngadeg rene ya. Pripun? Nek ora diconton iki ora dadi. Pripun, Man? Apa kowe ya dingenekke karo Antareja? Mau nek miturut Kartomarma ngene iki. Dek, bres. Nggih. Dingonokke. Nggih, Man. Terus kowe dingenekke meneh. Dek, dicandak nang mburi. Des, bres. Kayak sing keri dhewe apa ya ngene. Nah, dicandak terus kowe diuntir ngene. Kok kowe diuntir ngene. Diuntir ngene. Ica mboten sampean kalau niloke piye ya mau ya coba. Kok kowe diuntir ngene kowe. Diuntir ngene kowe. Diuntil pripun? Ah cangkeme iki ta. Lah kula niku celat terus muni R. Lah kuwi iso. Waduh, ketliwasan mah. Iki kok ngawur ora. Kana mundur nggih. Rumangsane apa? Sapa iki sing urung maju? Duit damar mati mulia. Mati apa? Waras wiris kok ora. Lagu man. Oh iya. Citraksi. Nggih. Arep maju perang. Maju. Mungsuhe sinten man? Berbagai macam. Mengkari milih kowe. Ngarep mungsuh Setyaki ana. Nggih. Gatotkaca ana, Antarjana, Antasena tak sawang ya ana. Lho apa? Sinten mawon sing dereng maju. Oke sing urung maju ning kowe ya urung maju. Coba kowe maju. Nggih, Man. Kula maju mungsuh. Sinten sing kula teman. Bedhe. Kula arep maju mungsuh gagak. Hara. Sapa? Gagak. Anake Werkudara niku sinten, Man? Gatotkaca. Nah, gagak Gatotkaca. Utawa mungkin nek kula ketemu Sencaki kula ajeng Hara. Ngeten iki napa, Man? Ngeten iki. Ah, ngantemi. Nah, ngantemi Sencaki. Nek ketemu Antareja kula asu dudu. Sampeyan wong tuwa sok njlamrake. Aku kula wis kana maju sing dadi nyatane kowe rasa Kakang Sumbar. Nek Kakang Sumbar tekan kana ming kalah malah pamanmu sing kula atur speaker kula trajeke. Jas le. Antasena. Aku ora susu di mungsuh dapurmu. Sampeyan ora sudi mungsuh aku kok, sampeyan sing methuki aku. Sampeyan ora sudi mungsuh Antasena kok kepethuk karo Antasena, methuki karo Antasena. Aku arep mungsuh karo Sencaki. Endi Sencaki? Lho piye to sampeyan iki, Dik? Lho, piye apane?
Sencaki wis tok liwati ket mau. Lho. Gagak. Ora. Gagatut kaca, Kakang Gathut kaca wis tok liwati. Antarja wis tok liwati yuan. Ya wis. Gagak gandeng anane neng kene momong aku karo kowe. Aku arep mungsuh kowe. Ya. Wah aku mungsuh sampean malah sesek dadaku. Sesek yo ben. Kowe sangu Ventolin ora? Mbok menawa kowe mungsuh aku kumat asmamu. Sing dadi nyatane wae. Aku nek enek wong kok kan sumbar tekan saka kono bengak-bengok tekan kene tak antem pisan jengkelang malah isin. Ya ora? Iya. Sing dadi nyatane wae. Saiki arep piye aku manut, sampean ngejak piye aku manut, aku ngejak piye sampean yo kudu manut. Lah aku memanut karo kowe sing nom. Ora. Sampean ning kene minangka wong tuwa, aku ki bocah kudune munjung karo punden. Ya, terus karepmu? Ya, ngantem Sirai Antasena ping pindho, ning sampean mengko ya tak antem ping pindho. Waduh. Sarujuk ora nek sampean ngantem aku ping pindho. Lho sarujuk. Nek sampean tak antem genti sarujuk ora. Ora. Lho kuwi jenenge ora adil kuwi. Wong tuwa kepiye ngono kuwi? Dipunjung karo anak Wilombara ya menehi bebungah ning anak ngono lho. Sampean tak antem pindho, sampean ya ngantem aku pindho. Ya wis. Ah nyo. Sampeyan wong tuwa ngantem sing sak seru-serune. Iya. Wis tata tenan. Wis. Menungso ora tatanan. Mati dening aku kowe. Kakek Durma ganti mau sung-sung bel pecah ya kaya. Arep rewang apa ya kaya. Lah wis ngantem urung kok malah ndelok kancane. Lho bajiret iki. Ngece kowe ngenyek kowe. Wis ngantem. Wis kira seserune kaya ngono kok. Baleni meneh urung krasa di. Pisan meneh kok gek sampean gentenan. Iya. Anggepe apa? Wis pindho. Wis. Ah saiki gentenan. Waduh. Mapan kene. Waduh. Kene iya sabar wong tua kok manut ora. Manut kene. Yo malah. Iyo. Wis aku arep ngantem seru-seru mergo wong tuwa. Sampeyan ki wong tuwa kok ndak aku kuwalat. Kaki ngantem mo. Wis aku mengarep ngantem kene wae. Ha. La entuk mung ngantem ngono mbok ping 1000. Oke. Ping 1000 kene iki agi pisan. Iya, pindho-pindho kok mau kesepakatane. Iya. Ngene ngantem ngene. Aku ki sayang kok nek karo Pak DJ Traksi. Makasih ya. Iya. Kene gentenan kowe. Iya. Oh. Mati kowe. Gentenan kene. Iya. Kita selenggarake nya sing kene. Oh iya. Gentenan kowe. Ya nya aku ki wis manut kok karo wong tuwa ki aku anane mung manut. Nyah, aku. Ya. Tak karo merem, ndak dikira uri. Ya. Menikmati pukulan kaya. Hantaman siap hantaman iki kudu dirasake. Iki dek aku kudu mirasa. Kake, ya kene mapan kene. Iya. Sampeyan karo merem. Toto tenan. Iya. Sik lho. Piye? Aku tak mata kaji sakarepmu. Mata kaji yo nek lehmu ngantem ming mak tlumpik ora bakal krasa lara. Ya kene mapan. Iya. Merem wis. Merem tenan. Iya. Wis ora perlu apa-apa iki. Nek perlu nganggo tutup mata. Oh ya wis ngono wae kok wis merem. Bakune sampean merem. Iya. Wis ditata tenan Dik. Wis. Lahir batin. Aku mung manut karo Antasena. Engko aku ya ngantem kono pindho genti kok. Ha iya sip kaya anak apa purunan karo Pak Dik kudu iso bersinergi. Iya. Wis tata tenan. Wis semilah. Ndung sak baban bocah okemu.
Ayo. Ada ya. Iya, aduh. Sampeyan iki kaya ora melek mripate. Aduh. Ini ki napa Kakang Durna? Aduh kok ngembleki cengel niki. Wah. Menungsa jebule Dik Patih. Lah. Sinten niku? Lah, Cit. Citraksi. Aduh, buyer aku. Citraksi. Cangkemmu kok ngumpluk. Lah pripun iki Kakang Durna? Diopeni apa? Kula taksih maju Dik Patih. Sakira.